Nah, oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi iki aku di info enak bulus. Ada penangkapan. Iki lho. Biasa nyekel ya. Oke, bulus Jawa jadi Jon. Cakot. Wis nyokot wi. Lho aku kok bulus kok bulus kok goblok gitu. Iki binangka langka. Langka blok. Kita Oke. bisa kembalikan lagi ke habitatnya. Dirilis ya. Kita rilis. Nah, kita nanti kita dirilis lagi, Bos. Dirilis. Karena ini binatangnya dilindungi oleh negara dan bangsa. Ya. Dulu. Jadi kita nanti kita rilis lagi. Kita karena rilis. nanti kita Heeh. Awas lho nyatek lho, wi nyatek lho, wi sondrolor wi. Aku itu tukang nyatek kok sok krungu dhewe to. Woi karepmu, aku karepmu. aku gaweku nyatek lho kok sok koro kira bingung. Kana. Blok, tombloknya piye tomblok? Kala. Ki nek nang lemah sok mlayu akas so. Lho, ya mlakukan kok Rosi iki. Kayak Rosi. Ngaget wong tok goblok. Aku tak ngomong sik kok sok. Yang tak ngono. Enak wong. Ya iki ndang tek, iki tek iki diadae apa? Cek ah. Bisa. Ya iki lho iki mau kayak kembalikan ke habitatnya lho. Ya, dicolong ya. Jadi Dia kasihan. nggak tahu. Yang Ini punya dia nggak nggak tahu kita. arahnya kemana dia podo karo aku. Ki piye lek nyekel lagi ke. Ini tok lho, Jon. Mau bingung aku. Nyatek lho, biar nyatek lho. Ben nyapa to kowe lho. Lah aku Iki iki pengalaman. Aku wis bulus. Iki bali bulus kok. Bulus Wah. kok bulus biasa. Nah, jadi kita dikembalikan ke alamnya, Bos. Kita kembalikan. Bisa Berkembang biak. Iya. Kita lihat apa jenis kelaminnya. Iki kita iki, lanang wedok iki. Dengarane apa? Oh, lanang blok kowe. Tanganmu drijimu lebokne pasang. Ya wis lho, wis mangap lho. Nek karo kowe mangap, nek karo aku gak. Ya. Nah, ini kita kembalikan ke habitatnya lho ya. Ya. Ini kira-kira umurnya ya sekitar setengah tahun, 5 bulan paling ya. Enak iki setengah tahun enak. Iki nek sok gede sak tampah ya, Pak ya. Iku piye digandani nyapa? Ora. Iki jos ngene tok apa? Lho gini lho. Kok bingung to, Jon. Ngene tok apa, Jon? Ngene ya. Kita nanti masukkan ke sungai yang ada di sana. Biar nanti biar berkembang biak. Oke. Mah aku diakuyan kok. Cek to. Lagi lonya nah. Ana telagan lho. Wis sistem ora apa-apa. Memang sama di tenan, Mbak. Apa, Bro? Iki wis bulus kok dikira bulus. Ini namanya kura-kura ninja. Kura-kura ninja lah duwe pedang to. Lah, iki pedangnya dilekno. Wow. Biar nanti Luas, Mbak. iki Tidak sampai sesono enggak harus di dalam air. Dia tuh hidup dua alam. Jadi Ora ngakoni tangan pedang, Mbak. ning air iso ning daratan ya iso. Iya, nah itu lho. Iki bisa di iki Dasen umurnya jelek. bisa berpuluh-puluh tahun itu. Iki ning kolam kidul ya. Ya. Kolam sing tak tempungi, Pak. Lho, entek wae kok. Ini, Pak. Piye to iki? Kok gua ini kono ae kok dhewe kok. Kali. Iya, ning kali ae. Apa wi kapan wi? Bulus, Mbak. Apa tong belum guje, Blok? Wala niku yang dalu teng Bulus. set bak mboten dua. Ya tak colong. Ya apa ya? Aku mulane Iki dirilis Mbak kesane berkembang biak. Kesane luwih gede malih. Bisa balik ditumpaki ya. Sumber gede dienggo delok-delokan kanggo tumpak-tumpakan. Ya ya. Nah. Piye to? Nyoh piye to? Pakai piro kok nyoh kuwi lho. Lah jika mantar ke apa toh? Tomblok. Aku ora Yo bulus kok dikira aku bulus. ora wani aku yan wi. Mboten napa-napa Ora apa-apa. Wong iki nek pemindake apik, kuwi ora apa-apa, Bro. Lah lah. Wong iki nek pemindake apik, yo gak bakalan anu lho, lho. Ngene ora apa-apa.
Wih kakek lewo wih supaya dadi tali kok. Loh, kayak jupuk motor Jan. Aku gak wani aku. Jupuk motor. Loh. Hmm. Apa tanganmu lo? Alah tanganku Ben. Loh. Loh. Ki kayak tombol. Mati aku ya. Wong kowe nyekelmu halus, dia tuh tidur. Oh gak Gak nyokot. nyongot, tapi nek kowe kasar. Ngongot itu akeh ngene. Wis dadi adek kono to? Wes, kowe tak baleno ke asalmu ya. Iya lek. Kamu di sana itu tenang. Ya po. Iya, Pom. Ayo, sing. Ya. Aku Aku nek tuwekrok ya. Ya iya tak sama ini. Tamblok. Lho bulus Aku toh. Lho bulus kok dikira bulus to. Dadi aku kalah aku. Lho, Bos. alah. Ki jenenge nyokot langsung celeng lho. Lho, kuwi nek nyokot jan gak bakalan dikeluar wedhus. Ya iya, aku kuwi wedi aku. Oke. Kowe ya. Pepetno kowe ya. Oh ya. Iya. Kayak ngarep kono lho. Ya. Bocah iku cah ya duduk pepet nang wong. Ora ayo. Tali mati om blok. Nah, oke bos. Jadi iki nek neng kene anu kali ini citi Kali ini citi ya. Tapi gak apa-apa. Gak apa-apa. Alah. Lah neng kene cita kali ini. Neng kene. Kali ini cita Ora ngomong saya kok grebet kok. Saya grebet kok. Ya tapi terus piye mak anu nih? Apa rek? Nek kali sama ini lho citi lho. Ya kok ditowau ben ora-ora. Blok. Kita rilis di sini bos ya. Terus ngene. Ya. Oke. Oke. Ben berkembang biak. Berkembang biak. Komplek itu wis ya. Lagi 8 menit ya. Ya karo dicolong karo ngecolong ya. Sik. Tapi kira-kira nggo buat-buatan gak, Jon? Gak ya? Ora niki. Ki aman ki. Ki piye dicolong ning ndi? Ini ya. Soale badhe aku ora wani nyekel aku. Iya. No bos. Yang isor kuwi aman. Jon isor bruk kuwi. Rilis bos. Ini yang piye to? Kita rilis oke. Kita rilis. Oh, apa? Offroad. Offroad. Loh offroad. Kayak offroad ya? Offroad bos. Enak wani ngobrol ning kene ta. Lho kuwi anu to. Offroad. Tindenane orkesan ya to. Iya. Apa? Jimmy to. Siapa? Kayak tindenane. Sok ning ndi? Ah. Lho bos. Oke bos. Jadi Bismillahirrahmanirrahim dengan Izin izin Allah Subhanahu wa taala kita Kamu sehat tau ya. kita akan merilis binatang yang sudah dilindungi ini untuk bisa berkembang biak dengan kita rilis blok. datang blok. Wis ngono ae. Oke, selamat tinggal. Sampai ketemu lagi besok kalau sudah besar ya. Oke bos. Oke. Mana lo? Padi rada jero padi. Ini ya. Wis ngono ya. Oke. Kita rilis bos jadi dirilis ini. Wah. Kita rilis bersama-sama. Oke, 1, 2, 2, 3. Hmm. Duh.
Lah kok mandek? Lho yo ngono wis. Oh, ngene iki. Wes. Oh, ngene bos lho. Wes, Bro. Ngono ya, Bro. Oke, ngono ya, Bro. Sampai ketemu lagi besok. Oke. Oke, jadi Jangan lupa nanti kalau ada binatang langka ya kira-kira bilang sama saya tak rilisnya lagi. oke siap. Oke, Bos. Oke, ngono. Sampai ketemu, sehat selalu. Oke. Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Oke, dadah. dadah.